Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Pon 2 Desember 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer ora kapenggak. Para adiyuswa, kados pundi nalika para lari boten nate kapenggak, sedaya pepinginanipun dipun paringi, dipun umbar gesangipun, boten nate dipun emutaken. Tamtu lari punika saged dados tiyang ingkang sak kepenakipun lan prasasat ngremehaken liyan. Adonia, putranipun Hagit, kanthi gumunggu ngendika, "Aku kepingin dadi ratu." Piyambakipun cecawis kreta perang lan 50 prajurit ingkang mbelani piyambakipun. Kamangka Sang Prabu Daud boten mangertosi. Malah kepara Sang Prabu Daud sampun supaos bilih Salomo putranipun Betseba ingkang badhe jumeneng ratu saksambunipun Daud. Ing sauruting gesangipun Adonia, tiyang sepuhipun prasasat boten ngemutaken. Kenging menapa Adonia nindakaken bab punika? Para adiyuswa, tamtunipun sedaya tiyang sepuh boten kepingin larinipun dados tiyang ingkang balela. Milanipun tiyang sepuh kedah merdi larinipun amrih lumampah ing pranatan. Malah kepara tiyang sepuh ugi kedah paring patuladan amrih para lari nuhoni marginipun Gusti. Tiyang sepuh kedah ngemutaken para lari amrih tetep ing marginipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula tansah merdi asih dhateng para lari kawula, anak putu kawula. Monggo paduka ingkang berkahi para adiyuswa, matema para adiyuswa kasagetna dados patuladan ingkang sae kangge para anak putu. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing paduka. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Warimin ingkang dasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan ugi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Sri Maimu Niarti ingkang sampun nampi operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka badhe maringi kesarasan ingkang wetah. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sederek kawula ing GKJ Muntilan ingkang nembe kagubel ing perkawis, Ibu Wiwi Susilowati. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe tansah paring kegiatan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing GKJ Antp, Adum Tresno Agape Solo 3. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Mariah, Ibu Paini, Ibu Juminah, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Slamet Mulyono, Bapak Sukiman, Mbah Tuminem, Mbah Jan. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matema sederek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Asrori, wilayah 7 GKJ Magelang. Kawula pasrahaken ugi Bapak Andika, putra mantunipun Bapak Kris Susianto wonten ing wilayah 6 GKJ Magelang. Bapak Budiono,
wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang wedal sak mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak Sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Mekaten ugi sederek kawula ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi lan Bapak Arto. Sederek Esti wonten ing Wonocatur, kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi Ibu Wahyono wonten ing GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.